Waduh. Aduh. Tak ana sumut piye, Pak? Mundur kerajaan ini suatu apa tak dapat. Chandra Sripat Mas sumut atau matian aduh kira-kira ora betah melek ki ora sah nyaman. Lah wong pati kok sare sanggon-gon. Tanpa iso ngajeni dirine dhewe kebon nggo turu. Anggo ora turu kok turu. Lah denowo. Ketiban aku banget kok le. Kok ngoten niku pripun nalare? Aku mau nonton Perani Kartomarma mungsuh karo Antasena. Mimpa pundi menang Antasena.
Adimu disungut dadane mlanyah. Mundur kutah getih digenteni Suwatama mungsuh Antasena ya semono uga. Suwatama ya disungut. Gletak. Wah, Antasena jan ampuh sumute. Isih enom gagah sumute ya jek hebat. Beda karo aku kok wis tele-tele kok le sumutku. Tirtanata maju nggawa tumbak pirang-pirang dibongkok ditelorongke nyanggone Antasena aku wis ngejipke nek arang kranjang tatune si Antasena jebul ora. Oh mboten ora. Wong ditampani epek-epek ana tumbak siji dibalekke nyang Tirtanata pas dodok butuh tekan Walikak. Tirtanata mulih mbrangkang. Lajeng karepku ki ngawe kowe sirku. Takon madla wis diopeni karo Antasena awakku ki. Dinapake? Aku digendong dijani mlek gak sifat kono. Ning tengah pohongan. Durmagati nututi karo nggawa tuthuk kenthongan. Nek jane karepe apik arep nuthuk Antasena ning pas nuthuk Antasena ndingkluk. Wah, kenging kena ning cengelku. Bras-bras mung nek gundulku wae. Bareng sing gendong gesel aku disalahke ngisor. Lah aku Widurmagati mulai meneh. Saya mempeng oleh nuthuk. Ora mikir nek Antasena iki ora beda antara sing ambles bumi. Mongko le nuthuk dikayang iki nggih. Pas ku melawisi tuthuk kentongan, Antasena pas mlebu nyang lemah. Genging kena ning raiku. Mak brus aku gletak iki teter karo si Durmagati kuwi. Mudar kowe le. Bareng kon sing gelek iki dhek terus alep lho. Lah kok elik ngene. Aduh Gusti, bocah kok rahap men karo Pak Nicli kok ya gelem bocah iki. Wah, bola-bali cah ora udur Durmagati wong tuwa digarap mula kuwi. Mula dari sasana kowe maju ya Le. Mangsa kula sinten? Ayo Antasena nek ya mung kowe kok. Wani to, wani mawon. Lah, jagongku kowe ngger. Aja nganti karo Antasena kok wedi sing diwedeni ki apane. Kae cah kudu, kae cah petuk. Ora perlu wedi. Ha nggih. Iya. Antasena ki cah apa ta? Kudu mok jambak rambuté tok idyak arep bentang mati. Ya ta? Ha nggih. Wani ta karo Antasena? Ayo. Wani. Omongane malah ora pati cethek. Nek wani tak tantangke ya dur. Weh. Lah iki cahe. Delele cahe. Teka kak ya ora omong-omong. Sikil go nyabete kok abot men iki. Wah, Pakde Dursasana maju nyang Palagan arep nandhingi karo Antasena. Iya lho. Wani karo aku. Lah bayi sing dideni apane? Syukur Pakde. Tak kira arep ngejak etok-etokan gak. Tenanan Dursasana perang etok-etokan. Nah, ngono. Ya gini maju. Keporong hati-hati. Ora usah meling. Sumbar diwangsuli. Wahai, sedang jenggot koronca Pak. Halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu. Ya gue le. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Ayo le, ayo le, ayo le. Ora krasa le, ayo le. Ora krasa le. Ora
kuat ora kuat luput jar ayo le canda junduk sabetake junduk jalane piyambak. Itu wayang. Kok malah kirap-kirap. Aduh Gusti ngapura. Pedhot napasku Antarja. Dengar sangga kasipat kebak Antasena Antarja. Pripun nalari? Aku mau nonton perang Dursasana tak kira nek menang jebul perang kaya ana sing ora resmi. Mung dilulu karo si Antasena baris gelem males lan disunut ki Dursasana terus kaya pitik dibeleh kae polahe. Lajeng kawon kalah terus mundur lah aku sanga seneng aku lak joget iki mau. Nganggo irama joget. Dursasana menang Dursasana menang Dursasana menang tempe bungil. Bacemen. Nah, kan tidak lagi. Kami melayu ngider pedok Antasena, melayu ngitan pedok Antasena, melayu ngalar pedok Antasena, bareng melayu ngulon. Pedok cawe itu kan belegu kemeni siapa? Sinten mbah? Yo, piye tanggung jawabmu? Aja macem-macem. Tak bayar. Ngerti yo ngawur-ngawur 10 kok muncit. Sinten ya? Kanthi Cahaya lali. Nek wis ya wis ora bedi-bedikan kaya ngono kuwi.
Masali. Gusti. Gusti nyuwun ngapura. Telek ya telek kok. Telek wangi. Iya ya biye kok terus. Arep nentang saiki. Gusti nyuwun ngapura. Bareng lo semingkir. Tak kira kanti. Jebul dudu. Sinten cah Gunung Pare? Piye kowe ngobonge kasurku to? Wah, wong gerang-gerang ora entuk kabeh. Ya salahku ndok tegesane ning tegesan campur umpat nyambung ngobong kasur. Bayar mau Rp3 yang ngobong ke kasur. Cik biar milih samin no cerewet. Kawan sih no. Orang ngono dek kakang sajak ya melu nesu ya napa Kang? Antasena pri ayo kowe bali marang Jangkar bumi kumpulpun kakang di moh. Nek selawas urung pisah karo sing jenenge tikus sengkuni kae tidak mungkin aku bali nyanggonmu. Piye? Kowe madhal dawuhku. Ora kok jeneng madhal mbok eling ngoto Kang Kurawa kae sapa mbah ora idep. Ning andur bali marang Jangkar bumi ilang nyawamu sakarepmu. Nek karo Kurawa genah kemong mungsuh. Ning nek karo kowe nganggo hitung kok Kang. Nesu kaya apa aku ora bakal ngladeni marang nesumu. Wani marang pun Kakang sing nantangi sapa to? Aku mung tembung nantangi ora ning kok wani iki piye? Ya kuwalat aku wani karo wong tuwa. Mbah ora idep ora gelem bali pecah sirahmu sakarepmu. Tak dono tangan iki. Wah, mesam-mesem. Ayo, ora arep bali. Nyok, maleso. Moh. Kowe dulurku kok Kang. Aja ngabangi kuping. Maleso, aja kowe madhun aku. Ora, tenan. Panas pikir kuning, adem. Nggon nalaku ki ora bakal tak panasi. Atiku panas ning pikirku adem. Moh. Sing kaya ngopo aku kuwi eling iki sedulurku. Aja pandangan bicara. Medane wong gerang wae. Males to? Ora. Nek nganti aku males karo kowe, wah. Mendah lok sing ora seneng karo awake dhewe. Tenan. Mongko kudu diitung. Sing seneng karo sing ora seneng, sing ora seneng kan. Ngertine aku gelut karo kowe, wah do alok. Wah, halo kae. Analku Dara doglet sampe rebutan kursi. Wah, isin aku Kang isin. Iya toh? Ing atase milik barang ora langgeng kok direwangi. Tarung harus dulur terus apa paedahe? Kakean bicara. Ora gelem bali. Tak daluh kursi. Aku kaget nonton Kakang Antarja bareng kok terus modhet metu siwe sak gedang mas. Mripat andhik karo nglokor. Kakang Antarja, kuwi dudu watakmu Kakang. Kuwi dudu wadanamu kena ngopo kok malah mengkono mindakmu Kakang Antarja. Weh, lha iki kenapa Kakang kuwi? Wah, nek ora tak singkiri bebayani, wah, elingo ya Kang.
putus kowe lele. Ora menang karo jagoku kowe Antasena. Kalah karo Antarja. Bareng kalah bingung golek dalan ora iso, kebunten dalan jegur segara. Walah, gancang patimu Antasena. Hukum karma sing arep mok tampa. Hukum karma sing arep rasake. Kowe biyen tau langkrep mangan iwak laut. Lah iki genti kowe. Jegur segara pangan iwak laut genti kowe hukum karma. Ngapa? Sampeyan kok ngarani hukum karma kali atas ini pripun? Lah ya genah to, Le. Antasena ki kulino mangan iwak laut, iki nyemplung laut dipangan iwak laut genti. Ha nek purun iwake men niku mangan. Ha kok ora gelem kene ngopo? Lah mangitung to, Le. Antasena niku anake Urang Ayu anake Sang Hyang Baruna. Baruna dewane para iwak-iwak niku. Lah napa gelem mangan putune dewane dhewe? Gimana? Iya ya, oke. Kejawi nek sampeyan sing jegur ya niku nyemplung-plung. Terus disaut kali anjing laut. Wih, lah kancaku teko iki. Kula patak botoi. Pate padake asu laut. Iki ya. Niki niku mengke nek Antasena niku mentas king samudra pun jujuk teng Ngamarta omong kalih Werkudara. Pak, Kakang Antarja dipengaruhi karo sejenenge Sengkuni. Lah watak Werkudara ora trima jangkah ngriki goleki sampean. Ora suwe bakal ning sate Sengkuni, Bu, nang rasake. Tututala. Aja mlayu kowe, Pak. Wis nyemplung kabeh, kecekel si Antasena perang nang jero segara. Antasena mati Kurawa Bathi, Antarja mati Kurawa Bathi. Yen mati sampyuh saya Bathi Kurawa. Niku nek mati. Bocah iki madone iki. Ha iki nek matiane terus eling. Pripun? Weh, lah aku dipengaruhi diprovokasi karo Sengkuni. Mboten trima mriki kabeh ngeroyok sampean. Ora suwe bakal ning sate Sengkuni. Dikeroyok Antarja kali Antasena pun andum slamet temeling dikubur ten pundi? Piye ya pripun musalahe nandur ngunduh tak nyaur pun. Lembang Sabara. Wis aja data wedi. Dawuhna marang para kadang-kadangmu ngupeng tepining samudra ngenteni semanten jujuk. Satiwedyaning dumadi semantining sangsaya iku pangreksaning urip menika pukul narada ing kanggen kula tampa aksi gurit menapa ora nyata keparing damel ngatos ing pundi bukulun aksi guritno wonten dawu
golek apa nggih? Nyuwun nugraning Jawata. Kepengin kula pejang namung kepengin badhe mapan ing swarga nggih nyuwun dhateng dewa kula. Lak wale kula wis dawuhake ya nggih. Dewa iku ana nang nyuwargake penerakake titah swarga apa neraka mung gumantung tanduran kita dhewe. Yen tumindak kita ki becik swarga cecadangan nek tumindak iki ora ya neraka kuwi nggone nggih. Mula lamun kita nyuwun swarga ki aja nyang dewa ning nyang Gusti kang karya loka. Kantun dewa peparing napa mboten? Mboten minangkani kelampang kayuwan kula bakal sungsang daono balik. Oh, ngaya bocah iki. Gurih nok kula wonten dawuh. Ya. Kasempatan sedya kita ning ana pitukane menapa? Apa kita bangkit ngasorake jagone dhuwur iki? Seboten arep to nggih? Lah salah. Saranane wong yo luhur. Teh lampa kurang guling. Kaling laksana jat mikayen wacana kutu manis murih seming sesama. Samaning manungsa sami. Layak dewa cukang jebul wis ngurung jagone kuning sapa iki ambuh marang aku napa pinggondani Prabaran Nom Harwaca Karwaca ya tentu kok kowe sapa reksi guritmu kasempatan sedhi aku yen to bisa nglebur marang kuwandang koso baline sembut aku napa nugara Wahusna mati bisa ngutapke marang pati wani marang aku itu ale maju mriki kabeh Ligonjang ganjeng langit kelap-kelap kantong Lerikin sanging sang maweh gandrung Babu, babu Keparat sirok netuka Maju sona Ka
ngomong saka wantong ngukuli aku gue. Gatut raja kinong mampang arma suta priye Gatut kok waduh kewirangan gugulun kewirangan kepriye mengsah kalian Resi Guritno pangangkah kula ngambah dari kantor balik kula potho namung kula kuwalet gugulun wong kuwalet inggih yen ngono ngolokol kuwi pancen kalah. Ngolokol ngakoni kudu kalah lawan Guritno. Inggih. Gandeng ngokol kalah, akalmu gunakno ya. Amuk Suramarta Jayamarta ayo bocah pringgodani ketoken kadik dayanmu ora kocap suwing palegan kowe kula nuwun sangersi mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten ngantos degjoning patah wani kalian paduka sangersi sepinten bangga kula mengsah dhateng paduka kula ngurmaosi kawula sangersi ingkang menika monggo kepareng ngethok jangga kula dados rono paduka minggah ing kasuwargan langgeng Sang Resi kula lega lila mas rek pejah sangko dhateng Sang Resi Guritno monggo Sang Resi kuwatir mejahe petuko Sang Resi mrih mangsut nari menggal bu utine kanteng balanane aning diasuka lila badane kabawasami sabyan kunut sagarsa panrekoso kang pinarti bagus putuku bocah jlenet kulub Gathotkaca apa kowe yang edan ketali buta pentala bakal mati marang sira kulub matranya yang sing punian bareng miyarsa kang dadi aturku kita pasrah pati urip marang Pun Kaki posok bali ninggir aku ora tega mati niku yo nggih sebab Pun Kaki dudu wong liya kok nggih semurupa aku iki biyen cantri ing pepundhenmu Sang Resi Kamunayasa tunggale ana 3 siji Kakang Kapisipalawa loro Kakang Putut Pidaksaka ping 3ne Pun Kaki Guritno iki waduh eyang kula nyuwun pangapunten ya ora dadi apa lan ngerti ya yo nggih ing tata gelar pernyan kuwi nyuwun swarga langgeng marang Jawata nanging sejati-jatine Pun Kaki pengen bakal golek pencokan golek wadah sebab apa awit
pun yang wis nampa wis ing Hyang Widi. Aku kasembadan bakal munggah kasuwargan yen to bisa nganyarake lelabuhan meneh yo nggih. Iku dadi srana sampurane urip kowe Madyapada. Bareng taos wadhake jebul ya mung sira kulup tetuko ingkang pantes dadi wadhahe kene yang. Kang kono nggih. Apa sekirane ana keparingi menggalih yen to kene yang bakal ngurusi marang kita kulup nunggal sak jiwa marang sira tetuko. Waduh kulup. Ngaturaken diri nuwun. Kepareng padukan nggih kalian kula namung sumanggih karasa yang Resi Guritma. Lah ya ya nggih wis titiwanci aku kudu manunggal sira kulup lan maneh aku ora bakal ngrigon-ngrigoni marang sira ora bakal ngrusui marang sira kapara pun kaki bakal sabiyantu marang urip pira ya nggih ngaturaken nuwun kang mengkono nggih. Iya kanthi manunggaling punyang marang sira kulup muga dadi srana wibawaning uripmu ya nggih. Lho niki. Kejaba wibawa saka tumindahing punyang uga ana srana kanggo anggalih kawibawan. Menapa Kang Jiyang? Mrih wong mau bisa wibawa kudu nganggo srana limang perkara yaiku pinter, piguna, pilah, ora pilih-pilih lan ngedoi piyala ya nggih. Niki pinter yaiku sugih kawruh sugih pengalaman sugih iguh lan petika kuwi jenenge pinter. Dene piguna yaiku bisa nanjaki kawruh lan kepinterane mau sing wigati kanggo murakabi brayan murakabi kulawarga murakabi marang awake dhewe kuwi jenenge piguna. Inggih dene pilah yaiku ngerti mapan empang lan uga tansah nindakake tata susila. Hormat marang wong tuwa kang sarta tresna asih marang padha-padha ya nggih. Niki. Ora pilih-pilih yaiku yen dicacat aja serit, yen dialem ya aja banjur ugungan. Sing merdika uripmu ya nggih. Nek pinuju sugih ya aja mbongayu, nek pinuju susah ya aja nganti ngresula. Anane mung saros muji syukuri ngersaning pangeran ya kulup. Niki. Ingkang wekasan yaiku ngedoi piyala. Sumingkir saka tindak maksiat. Aja sok seneng ngrasani alaning liyan ya nggih. Yen ngendika kudu tansah raras ngarum. Aja sok kulino misuh mundhak nyuda kawibawanmu ya Kaki. Niki. Sembah nuwun Jiyang kang mengkono kulup maring kawengakno kang dadi lawing swargamu kulup tansah marang pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpeng telenging kapupambukaning warana taleng saking liplaya pengaluyuk pingko saking semono-suting rasa jati sing peneyang kita kasembatan marang sedaya kita kulup. Inggih yang kulup. Waktunya nanti gurit manggar manji dateng hanggo kula. Lah. Wis manji marang anggar kita kula prikon tani. Amun kita durung nyemurupi kuwi serpati ya gurit mau. Waduh, Kyai. Ngantos boten kraos bilih kula nampi wahyuning Setamarti
pancen racak ngono kok nggih. Sing nampa ki ora krasa ning sing ado malah ngerti nek kita iku kelebon. Makaten iya. Mula kang mangkono wis kita wis antuk wahyu Senopati kang pengawak Resi Guritno sepisan. Jenenge Guritno nggonen selawase ya nggih. Wiwit dina iki kita tambah jeneng. Wiwit ana gagah sifat kene. Kita tambah jeneng yaiku Raden Guritno. Nun inggih ngaturaken nuwun. Kejaba saka iku wis nampa wahyu kudu ngerti marang wadi lan pepacuhe menapa yang buwulut. Nah, yen cara kuna kuwi ana loro. Siji, ora kena tilik bayi yang terbubar selapan. Kaping pindho, ora kena gepok singgo nyang wanita lawase 40 dina wiwit nampa wahyu iki. Makaten iya. Sabab kuwi ana contone nggih. Menapa? Nalikane Werkudara ya bapakmu entuk wahyu saka pangeran. Inggih. Kuwi sing mengkono tak kandhani Werkudara. Kowe wis entuk wahyu widayat. Kuwi sirikane ora kena tilik bayi ndurbar selapan. Werkudara saguh. Werkudara mulih eneng madyaning denda catur. Menapa menika? Madya tengah denda dalan catur papat. Ya, Bayu rungokno kupingmu kuwi. Lah, kepethuk kelawan samba karo kowe ta, Kowe? Inggih. Nah, kalingan to. Kemut lah iya. Dikabari nek Sembadra babaran lair lanang watak Werkudara saka bungain jangkah ora eleng mulinging rada. Tekan Madukara ngepuk-puk mbumbunane si bayi mau. Lah kok capok. Hawane Werkudara panas, wahyune sumuk. Metu saka nganggo manunggal marang si Jabang bayi ya Abimanyu kuwi. Nah, ya ta? Inggih. Contoh sing kaping pindho. Nalikane padha nggayuh wahyu cakrane ngrat ning tengah alas Krendra Wahana. Inggih. Waktu itu waktu kuwi wahyu ki maune manunggal marang Lesmana mlebu leb. Digodha karo Yundremi. Wulandremi. Ya ta? Iya. Lesmana ora kuat, wayune oncap. Terus ngalih nyanggone Samba. Inggih. Digodha meneh nyang wanita kuwi. Samba kerut. Nganti pit motor entek. Dadal duel. Yen malah ngrasane dodol gamelan barang. Kalau gue ngoyak penyanyi, sih. Wulandremi kok penyanyi. Samba sirahe mumet. Gandreng karo nyanyi nganti buta. Ayune oncat. Manunggal nyang Abimanyu. Iya. Abimanyu digodha bola-bali yang teges ya mulangan kemelayan kok. Iya. Teges wong mulangane Kyai Mojosanga kok. Ora kuat panggoda kang rencana, ya ta. Abimanyu ki tunggale ana kembarane ya. Sinten Darta. Nah, kuwi cas ora tau kena godha apa-apa, mlus dandan wis ora tau, adus ora tau. Wis biyen nyembung ngono. Kalah karo Mardiono iki kalah. Karo tukang batu nggon kuwi kalah. Tukang batu nggon kuwi garap ning kos-kosane lho, mahasiswi yang melirik ae. Nek Darta wis. Mbok tak gleh-gleh ki to.
Ah mula Kang sapa iku nggih? Kudu ta eling-eling. Lho iki sedika. Kek nang kono kula. Wis pun nang ganti Kang dadi Pajabaring Rada, ulun mundhut pamit bakal mah kayiwangan ning ributan lho iki nggih. Iya. Wis tinimbang ana papan kakek godho, becik kita bali yo. Nyuwun tambahi pangestu. Jaya Wijaya, jaya